Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Tapi salam ini tinggi buatan belasur. Tapi semua petang-petang dong. Pada senang petang-petang ya. Salam malis tunggal buatan ngantung ya. Yang sahabat baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nanti sampun makom Isra' bi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Tapi itu jauh maunya. Ini boleh yang jauhnya. Lek bahasa Indonesia ini pun kompak untuk sekolah KKB ya. Tapi kalau kiai berbau, mari bahasa Indonesia. Krono tiang sing kampung karo nopo-nopo cek bisa. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير ربنا تقبل منا innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih وَاعْفُ عَنَّا وَاغْفِرْ لَنَا وَارْحَمْنَا أَنْتَ مَوْلَانَا فَانصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ أَمَّا بَعْدُ حَضْرَةَ الْمُكَرَّمِينَ وَرَعَالِمُ الْأَمَانَةِ وَبِالْخُصُوصِ بَنِينَ بُنْ الْحَاجِّ كِيَايِ مُحَمَّدُ شَيْخُ اللَّهِ بِاللَّهِ مَعْرِفَةِ اللَّهِ ingkang kula mulyakaken saha penyai sakwarga ingkang kula mulyakaken boten kula sebut setunggal setunggal para kiai sebab kula niki sedherek langsung lan namine tapi sedherek profesor-profesor sedaya para kaum muslimin muslimat mukminin mukminat para hadirin hadirat saha Bapak yang terhormat, ingkang kula hormati, Bapak Polsek, Bapak Polkiai, Bapak Bukaman, Bapak Hansi, sedoyo para santri, sedoyo para ustaz, sedoyo para polos, kang kula hormati, inggih menika alhamdulillah dalem menika kula kali panjenengan dipun paringi sehat wal afiat wal afiat. Sakit hadir wonten niki majelis ingkang mubarok dalam rangka inggih menika Isra Mi'raj baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalihipun inggih menika Yaitul Bahtul
Mugi-mugi kula kali panjenengan sedaya santri keluarga progres studio. Mugi-mugi kali Allah Subhanahu wa taala dipun paringi rahmat dening Allah Subhanahu wa taala. Kala wau sampun disebutkan ing karo kiai-kiai Isra Mi'raj niku panjene wadah ta. Nek dipun maca kaliyan pertama wonten ing kitab tarbiyah niku boten putus sampai injing. Tapi kalau petik-petik gedhi-gedhi kemawon sing semrat di sini tentang hikmah-hikmah inggih menika inggih Isra Mi'raj baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Isra Mi'raj inggih menika perjalanan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mulai Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa. Niki peristiwa-peristiwa luar biasa. Boten wonten Nabi sing diisoaken, dimirojaken, niku baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi nggih wonten napa nek diakal kali akal derek boten gaduh. Tapi numpak napa kanjeng Nabi? Melaku saketep tas. Namine buruk. Nggih niku kulukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi tumpahan akhirat niki mboten nggih dibaca iki wonten ing donya tapi iki kewajiban Allah Subhanahu wa taala namine kekuasaan Gusti Allah Subhanahu wa taala mboten-mboten Nabi sing di isra'kan namun baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panggil panjenengan le ana Allahumma shalli ala Muhammad Allah. Ya apa mulai panjenengan untung dadi umat kanjeng panjenengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kajenge berangkat niku bareng mboten niku anjing Nabi niku tengah wengi dere tawang tengah wengi enak ini film tengah wengi niku antara jam 12 panjenengan Allah kare Jibril teko karena Muhammad iki tanggal 7 dan di belanda teko anjing Nabi mereka cerdas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tikro aku Jibril ya Rasul. Panjenengan sakniki dipun utus kali Gusti Allah Subhanahu wa taala inggih niku dinirosaken Gusti. Nggih niku monggo sakniki dipun isoaken panjenengan aturaken. Loh, numpak napa? Kula dimirocaken sanget. Numpak napa? Mangke ya Rasul. Akhire mulai kacipir, akhire dateng napa luwe buruk. Nggih namine buruk. Lho niku buruk pinter-pinter nek ewu buruk niku setunggal sing nangis derek. Nangis. Ning lu takon, "Pakola mung padhaun. Eh buruk apa apa niku anu? Kok ndingku e gak nangis?" Jawab pakola daun buruk itu. Inggih, malaikat Jibril, kula niki sampun 40 tahun sing boten dahar, you know? Serakat riyadhah kepingin kebanggi kali inggih namine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngene menen. Sampun ben cinta niki buruk deh. Ngene. Bareng pun ngaten, ya napa? Oh ya, saiki aku lah tugas teko Gusti Allah. Loh, buruk kula wau rawuh dateng kanjeng Nabi pun singkat kemawon. Loh, buruk lu ketik-ketik ya. Loh, muncat-muncat loh. Buruk ditakoni karo mereka Jibril. Apa-apa kok jelentik-jelentik kok agen lentik tumpai Muhammad. Boten ngoten kula anu napa menika mereka Jibril kula saking bungahi ditumpai tumpak kanjeng Nabi semrat manten anyar sampean. Eh? Semrat manten anyar sampean ya. Inggih. Lek di duit boten boten karep boten. Inggih saking seneng. Kaya manten. Lho. Buruk ing ngoten badhe ditumpahi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Nuncak-nuncak saking seneng. Paham sampean? Kados Kiai Saifullah At-Arif bilang gitu,
panjenengan nekakaken kados kita niki nusengken begitu indah nekakaken kerukunan sedaya niki krana panjenengan ayuk syukur dumateng para kiai lho cepriyo budi akhir boleh tumpah para kulma tumpahan niki namanya tumpahan akhirat boten dikene dibandingaken kali akal dere ayo burkon barokah sot sikat besok panjenengan lek kumpul kiai iso sing solek-solek ustad sing solek-solek sing wedi dateng Gusti Allah kelempak kali al-awliya-awliya wonten ing donya bakal bareng kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini kini besok numpak buruk nampak siratul mustaq koyok kecep cek baik mentok buat gini pandang kau no pandang pemilu pulau panjenengan ayo sing akeh maca selawat dumateng kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi ayo sing akeh maca zikir kados kiai kula wau ayo sing akeh maca zikir dateng Gusti Allah subhanahu ojo ngguyu nek zikir zikir ngguyu mpo ayo sing mantep krana awak iki kosong gak melu duwe derajate ne fungiran pangkat ngene fungiran ilmu ning ini pangeran seduluh dunia ning ini hakikat ngoten dititipaken diamanaken kabeh panjenengan ayo eling dumateng nek ana zikir ojo diguyu-guyu ayo la ilaha illallah subhanallah insyaallah manusabane wong kala kang ngucap sapa sing man ngucap la ilaha illallah mi atamarotin status abaran dari kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajah ibadri besok wajah ibadri bulan pernah purnama ilah yang menjadi kiamat besok kino kiamat sopo-sopo sing ahli zikir iku wajah besok ilah yang menjadi kiamat molekat bodoh ketun kabel aduh ono apa ini menusuk kocik dua kusik kocik wajah kita beri yang malekat oke so ya ibu sing ahli zikir wonten di dunia kados bareng-bareng kalau kiai syaikhullah al-arif bin bila besok wonten contohnya wonten di pondok putih pondok Singapura niki contoh monggo kula kami panjenengan Isra Mi'raj niki ditingkatakan apa subhanahu wa ta'ala sepon nuntut atau baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun bareng-bareng wonten tutup di Palestina gitu berangkat kani nabi pun duki apa niku Masjidil Haram sampak nah iku lho kok Palestina nyamin iku sing perang nih di bom nih gue tadi kan ingat mantem ikum mari mantem pun berjalan di Isra di jalan berlaku akan mari mantem di Mi'raj akan kan sampai di Mi'raj akan kan Nabi bareng ya iku malaikat Jibril kali baginda Rasulullah sallallahu sampai-sampai mulai langit setunggal langit kali tapi gak cerita akan pun lagi gak wani gak tutup usupu gimana ini sebab itu kasih kalau yai 15 menit temu nyai. Tunggal kali digosok Pak kabeh iki. Lah sampah pitunglah, pitung langit. Loh, badhe teng mustawan iki mboten kuat mereka jebreng muni. Badhe mboten kuat. Mekaning Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menghadap Allah Subhanahu wa taala. Mari mboten dipun temoni oleh napa Kanjeng Nabi? Ini menerima sholat limang waktu gihur kolo-kolo wawu saking Allah subhanahu wa ta'ala perlu pulau kapan kape hikmai mungkin-mungkin pulau panjenengan Isra Mi'raj niki ayo ditingkatkan sholat limang waktu asali seket rokaat sampah limang waktu kolo jadi untung pulau panjenengan walasi yaniku pelasi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang adang umat minta ringanan di mata Allah subhanahu wa ta'ala ya nopo asali seket dadosi mani gangsal nopo pak waktu dohor asar maghrib isak subuh ganti di mata Allah subhanahu wa ta'ala di baringan tekan di nabi saking-saking aduh betul kan subuh nih kan isa sekawan dohor jadi mah oleh sing ketiga niki saking welasi Allah subhanahu wa ta'ala kan dengan tim iman saking umat boleh umat ciri-ciri toh
Jadi buat tapi alhamdulillah kula pakjen dengan monggo itu tingkah kita kan ibadah tu buat Allah Subhanahu Wa Taala. Kesimpulannya gini kok Isra Mi'raj niku nggih wonten mboten mane halalah salat limang waktu mboten wonten mane pun niku tok pemilo monggo saben taun ing kene kita akan Isra Mi'raj supaya kula mengingat dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengas salat limang waktu dhuhur asar maghrib isya subuh pun sampah kula panjenengan iki dados tiyang sing kesasar dados tiyang ingkang lelah wonten di dunia tumenggi ngantos akhirat. Mungkin wonten monggo dimuliakan guru nopo pendekar dari alhamdulillah atau sekian saya kumpul dirukunakan umum ayo ditingkatkan pesantren ayo ditingkatkan masalah sufi ayo ditingkatkan mari kita watasimu bihamdillahi jami'a wa la tafarruq berpeganglah kamu ojo berpecah belah ayo sing rukun al jama'atul rahmatun perkumpulan itu jadi rahmat kerukunan persatuan itu jadi rahmat wal furqatun adzab ojo bisa wis ojo bisa toko guru ojo bisa toko dawuhi Allah ojo bisa toko dawuhi Kanjeng Nabi ojo bisa toko ulama ojo bisa toko Kanjeng Nabi Muhammad ojo bisa sangka saderean ojo bisa sangka sadul ojo bisa sangka pesan pesantren insyaallah al jama'atur rahmatun perkumpulan iku jadi rahmat mari kita bersama-sama saling membawa rukun insyaallah tingkatkan perjuangan insyaallah tadi mawaddah warahmah wonten ing dunya dumugi ngantos akhirat amin ya rabbal alamin. Muka-muka mawon kula kali panjenengan pesantren Singaputi gitu. Mungkin-mungkin sabato jaya sampai ilah yang memiliki aman. Kiai Haji Al-Had Al-Mukarram termasuk saya Kiai Syaikhullah Arif Billah termasuk lagi wali ni Gusti Allah derek. Nek boten wali ni Gusti Allah sing kok derek dikene. Gitu. Niki termasuk al-ulama warasatul anbiya. Warisan di Kanjeng Nabi. Ulama ana lho, ana ulama sub, ana ulama akhirat. Ulama sub di atine elek mencep ngene. Ana dawuh mencep. Ana pondok rame mencep niki ulama sub iki. Kayane ngaco di mana gitu. Tapi gak liwat Al-Qur'an, gak liwat apa ngawur. Tapi Kiai Saiful Aib kula nyatani gitu. Alhamdulillah liwat dawuhe Gusti. Lalu saya panggil, pulang ngejar dulu jauh. Oleh sampah atau juga. Mari kita ceritakan kerukun. Waktu siwu bi abdillahi jami'a wa la tafarruq. Kekasih negusi Allah. Kekasih negusi Allah. Kula nanti ngomong kali Gusmi. Gusmi yang kira pulau ini. Gusmi yang sholatnya Allahu Akbar. Nyanyian deh jam ini. Gus, sama kau pakai nyanyian idatai lah. Aku udah si kru sembahyang ini tak lelek. Jangan ikutnya. Lha niku Gusmi kerjaga ngawasi teng bakulo sing posikam sing Gusmi nanti. Taun 2009 niku. Iki Gusmi ate ngawasi teng bakul ya kami WPD aku kandang jadi jaman jagapipun aku Gusmi. Tapi koyo mboten kula. Lha saiki contoh kalau Gusmi diterusaken kalau Kiai Saifullah Al-Arif Billah. Nggih, sampean nek teng Singapura mboten kok nyoko dhewek iki. Boten kira nyapa macam ini, boten nyapa. Tapi ni sama yang sama safari, jauh kau jauh betul. Gini boleh. Tinggi setengah singa, nopo. Taman Roto tempat ini, Taman Roto kau ikan tu penghimpun dua. Gitu. Tapi dek Taman Swarga, cantik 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 jadi dua dari cantik. Tapi Taman Safari, galak galak dari. Faham jangan. Tapi nek taman, taman. Niki nak lebih lagi. Jadi ini Singaputi taman-taman raudhatul ilmi. Gitu. Bantu niki nak kembung gitu. Jadi lah nanti yang takon, sama takon ke Pulau Maulia. Opo mai anu kiai kok lo macam ni, kok lo gambari, harom kape, guniku, gitu kan? Krono niki bau yang boten faham, tapi hikmahnya yang diambil adalah hikmah. Bayu zakihi, wayu an
Al-Hikmah. Tadi hikmahnya jangan diambil. Tadi kau yuk palima Wali Songo, Kalimo Soto. Ya, ini Kalimo Soto. Tadi pulau kali panjirin ini buka-buka mawon. Tadi pulau panjirin. Ayo teruskan. Ngapa niku pendidikan wonten di singa, Pondok Singa Putih. Insya Allah. Tentu so. Barokah dunia itu mungkin ngantos akhir. Akhirat. Amin. Ya Rabbal Alamin. Sedaya ulama niki wali ni Gusti Allah dere. Ya Ubat, Ya Tuhan, Ya Muhaddisun, Ya Sumaro, Ya Akhila. Sing nerusno perjuangan ni, wakili kira-kira al-ulama para sultan ambiya gini-gini wali kekasih ni Gusti. Mungkin ojo anu ake ni jadi kekasih ni Gusti Allah kata kondisi mana pun. Ya Ubat, Ya Tuhan, Ya Muhaddisun, Ya Sumaro, Ya Akhila, Ya Kuro, Ya Kutub kata sing ngode-ngode sama nojo sudah. Ayo ngaji, tanda nojo sampah gampang main. Main itu kondok ngoro, kesah-sah kondok singa putih kumungu lo. Jadi kalau tanya, mau cimacan cuy tanya agak tahan lo. Ojo duduk no, barang sing boden cing. Lesan salamatun insan, fikirin lasan. Keselamatan itu kau lesan, kalau ditampar itu kau lesan. Ayo sing hati-hati supaya kula panjenengan kabeh iki cek dadi wong sing selamat dunia sampai akhirat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dawuhe Gusti Allah. Dawuhe Gusti Allah. Wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wal yaumil akhir wa ma hum bimuminin. Ake sing ngomong iman nang Gusti Allah tapi ternyata atine mboten iki atine dadi munafik. Nah beti bojo karo yai rong bingung marad fazadahumullahu marad wa lahum adzabun alimun bima kanu yak. Ngene ben niku kabeh kula panjenengan kabeh atine sik-sik loro munafik niku atine sik ono sing kene gitu atine sing gak geleman gak gelem waras munafik iki Allah gak pandang sapa ae wis gak pandang keturun gak pandang sapa ae gak pandang sapa ae nek sing gak iman karo Allah Subhanahu wa taala bakal diadab karo Gusti Gusti Allah. Pengilo-pengilo kan aja sambung-sambung gitu kan. Oh sopo ayu, senatin lukus. Senatin sopo ayu, siwa sudah ayu, siwa sudah ayu. Nyuncul nang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi sebagai contoh. Ya ini ku, si agih mojo selawat. Nyuncul di matan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, saya ingin negara-negara yang aman. Negara yang terlentang belajar enak kalau sing perang. Alhamdulillah. Nampaknya pondok, apa jenis pondok Singapura pun sakit bintik-bintik akhlakul karimah. Gini ki, nyuntuh datang baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Gini kan? Monggo kula kali pandangan, ayo sing belajar sing api, toto kula sing api, monggo sing api, nang buyo sing api, terus dawuh kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waman akramal aliman, sopo-sopo sing mulia ana wong alim. Fakot akromani, podukan mulana, aku jadi kanjeng Nabi. Waman akromani, sopo-sopo sing mulia aku jadi kanjeng Nabi. Waman akromallah, podukan mulia aku sih. Waman akromah, sopo-sopo sing mulia aku sih Allah. Zikirlah aku, mantep. Wama wahul jannah, tempatnya tak lalu onong keluarga ini, Gusti. Jadi kiai, saya berpulang zikir aja guyu-guyu. Malah guyu untuk zikir. Kula kene ayo zikir sing mantep supaya oleh ridane Gusti Gusti Allah. Mungkin mboten namung kula nuturi mawon dherek ayo kula rumput sing koyo wedok sing koyo ngene mboten niki di banane dherek iki mboten cukup dhuwit 10 juta gitu. Tapi kiai kelawan ikhlas bangun gini kula wau supaya kula kali panjen iki cek dadi akhlak sing sing api, nang baru sing api, datang ikut sing api, ayo sing mungkin mojo selawat, ayo sing api mojo zikir, ayo belajar sing temen, dohulam, sing bodoh, sebuah sing ngomong, sing api, wabil walidaini ihsanan, bagus soalnya wong tua lu mojo sampah, guru ni mulia no, wong tua ni yang mulia no, sing api,
Gina kan? Niki pak. Kamu di sopo wis. Ustaz kita apa kata? Tumpuan. Yuh ya apal kabe. Apal Al-Quran. Tapi nawong tuo. Aduh ame guru. Gak iso barokah. Ambune suar kodokar. Pak ambune nih. Bantu bapak. Paham gak ya? Niki. Pak mula guru. Ayo si kabe. Akhlak. Si jelek aku. Apa katakan turun? Golek tulis sing api. Tapi nulis tulis api. Sing api. Inna akramakum indallahi atqakum. Duduk dawuhe wong pak api duduk iki dawuhe Gusti Allah. Sesungguhnya terus Gusti Allah. Allah kalau tanya, iku orang sing wedi nang Gusti? Allah takon, iku ana wong sing wedi nang Gusti? Kapan nang sapa? Minas solihin alladzina amanu wa amilus solihat. Dzalika ashabul jannah, amal sing saleh. Cita kau akan datang Gusti Allah kok, wong sing wedi nang Gusti Allah, ambek api. Supaya dadi ilmu sing manfaat. Wong tuwa sing api, datang tonggo yo sing api, gitu. Datang kanca yo sing api, datang ustaz sing tata krama, kabeh ana sing krama. Gitu, insyaallah kula panjenengan dadi wong sing mulya, dunyo sampe akhir. Alala tanalul ilma illa bi sittatin. Saumbika an majmu'iha bi bayani ilingo dak hasil ilmu angin berkoro bakal tak cerita ki kumpuli kanti bertelo gitu nanti saya ketuk kulo kami kabeki di ilmu sih tukain bakir sin was dibarin wabul wadin wa insa bi ustadin waktu di zaman ini sing anteng oleh dia belajar ini waktu di zaman sing anteng. Apa dawuhe guru apa supaya kula panjenengan ilmu ni ono bondone iki dereke ya ono ono fungsi iki ono buku ono pulpen iki to ono kabeh ngene aja sekarpan gitu nami tata krama mantes ilmu ni Gusti supaya obara wah buku ali anu kuwi boten sakoten pun iki ben saket. Bukulah diri ini ngomong, dia boleh biaya ini kat majelis usaha itu gak nyambut kayak belas ngomong dia tapi kalau terima kelawan si Abid ayo sing Abid ditoto supaya kita ini bunyi baro bahkan gini ngomong dia ini susah sama insyaallah wajin ada jeding dia ada peceren ada ceretong dia ada sapi boten luput zaman ini ke Yaya Hamid ya Yaya Hamid ini si jenis keramat ini ibu ini wilakan derek mana? Oh ya kami ya kan mulai tanai. Oh tenderek jam ini. Ya kan kini yang kaya kami sahibat segi. Kau yang ngoten. Boten luput saking ni. Panjang Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gising di idoni, gising di pisui, di edan, di kilo, sampah pamani. Ya ibu baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rupani Abu Lahab. Boleh senang dari modul tu pak Isra Mi'raj takon kanjeng Nabi dong anu aku jeniman aku mampir di lakon karena Gusti Allah sak seretan nang sak depan lho jawab ya Pak Bulah kena ikin di konat kok kamu saya kena ikin ping terus saking gak iman nang Gusti lho kaya mau tentang zaman bener cuman kurang menang Abu Lahab gitu sih kak nanggung kak seneng kanjeng Nabi. Ojo mat, ojo ngomong lewat mat. Nyolok Muhammad di pohon ani. Ojo bulu mat, aku isi di pohon ani. Cipin cipul, kalau kau panas begitu lagi mat, kau tidak usah ingat ni lah. Kerana iman ini dereng sambur, tak dibuka. Kali Gusti Allah, rahmati Gusti. Cari Gusti kanjeng Nabi. Muhammad, Gusti Allah tahu. Jangan kau nojok musuh Muhammad. Kono jok muring-muring Muhammad senajan panmanmu milok no kurang ajar nangkon kon digendung-gendung kena ini ojo jangan Muhammad ya apa jawabannya Gusti Allah balik no sing duwi rahmat iki aku hanya kau nyampe akan tablek nang umat kabeh nang kubalamu ku anfusakum wa ahlikum naro ini kanjeng Nabi Muhammad sallallahu faham. Terus akhirnya ini bisa dan menghadapi kaya kalau mau terlalu tantangan yang mengacu orang di Isra Mi'raj. Kali Gusti Allah dipun kengen sabar kanjeng Nabi hanya kontak beliau kemauan sing duwi rahmat iku
aku inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Sesungguh rahmat itu dekat pada orang-orang yang bagus hati. Sing bagus hati ini gini bagi. Ambil aku lakukan kata ayo nengne, ayo kape yuki, ayo kape. Kape dikasih awal. Mari kita bersama sebagai contoh kita. Ojo sampai taulah dan dulu baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam antara isini Isra Mi'raj baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pun putus. Ini ngingali nang batul gitu. Kalau batul, batul ni kau musik an awliyah. Ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Dan ini kalau si uni bersama pendek. Niki yang batul ni, anu ngawasi yang bakul sini. Ngokikam nanti nang bakul. Jawab. Kulah teknik kulah di kalung tu. Selama ni aku sampai ni yang ini. Oleh duit jauh macam ni. Niki wan ini lek panjang wan ini kusok. Duit nung saya punya. Duit banyak kan kulah kabel. Kulah pergi ke Jakarta ni. Jakarta baru macam. Ayo, bawa tu, ada tu. Siapa yang buat ni? Ayo, sambo. Tidak ada ide ayo. Aku cuma bani kayu numpak tu. Gua usah kopok ber. Oleh nubun gua tang tiak. Gua tanya harap bagaimana? Batin gua tanya harap bagaimana? Gua lo bertanya harap dia nak kau isin kan? Isin yang khusyuk Allah, isin yang awak tu dia apa gitu? Akhirnya pun, gua lo mundur mencapai di kangsa ratus deh. Nego butuh apa? Bukan boleh kahar pulau, pulau isin dengan awak pulau tinggi, boleh pulau nyampe akhir ni tu, daunnya apa, daun kan yang nampi, penting kau tatos yang ingkar to, tolong. Wah, banyak ni. Ni batu ni termasuk kalau awalnya awalnya ya Allah, wali ni khusus Allah termasuk yang ingkar saya guru ni, kiai saya guru Abi bin Billah. Jadi alhamdulillah, tipun kholi kali santri ingkar agak ingkar soleh kita nusakan niki singan. Wah, banyak. Pembulu-pulu kabin ayu, kabin nyuntuh di matang kanyang Nabi Muhammad SAW, akhlak-akhlak ibu, badul ibu, yai belasai. Gini ibu, sopoh jenik yai adik ibu, belasai. Niki, puluh kanyang botan, ngacu akan botan, dede, kenyataan ini. Faham, sampai, kenyataan. Belas. As-safiyu qaribu min rahmatillah, ini sibuk cepat. Asakiyu koribum min rahmatillah. Wong sing loman atine, bagus atine. Gitu, bagus atine, belas asih. Sayang nang sopai, sayang nang opai. Terus ikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaiku koribum min Allah. Cedak nang Gusti. Koribum min ajangnya, cedak nang Gusti. Koribum sedulur swargane Gusti. Krono nopo? Kula panjenengan ayu sing welas asih ojo sampah duwe ati sing model-model lek ati niki loman lek atine bagus insyaallah dene apa jane Gus Dur Gus Nizam ya wong kok ngene dundang tapi derek teh Gus Nizam niku ane Gus Dur amaran soleh bagus atine ane pikir nang Gusti boten hasud boten liya boten ileo elek penyon boten ngini-ngini ayu sing api Allah katakan ayu ni Allah katakan ganteng ni Allah katakan kiai ni Allah katakan guru Allah katakan ustaz ni sing ditakon no amil solikati amal sing so apa mana wong sing ustaz akhlake bagus ono kiai apa bagus termasuk al ulama warasatul anbiya yaitu termasuk golongan ini warisan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyuntun nang Isra baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paham bakal ketemu bakal terus yai kalau mau kalau kok kalser disiapno besok ilah yang ini kiamat kanggo ni wong sing apik wong sing saleh-saleh wong sing wedi dateng Gusti. Muka-muka papa presor kaping ya, sakit minggu si manfaat barokah punya sampai ada santi-santi muka sapa kompak kaping mundam harus sing berasa dengan teman yang usah tak tahu sing pangkat tak dimakan tak tahu sing derajat pangkat jadi presiden kalau kak nyono pun aja ojo aku mau jadi presiden jadi lu saya ini lalu terus lu sama ini nek lu saya ini buatnya nggak bungaan lu coba itu kenyataan ini Pak Jokowi ya, ini uang ingat nanu ini tapi dia angkat derajat dengan kursi Allah. Nah ini sama kita jadi presiden ini. Nah ini dia memukul sama KBG. Ayo, ojo putus jebab. Jadi dia ibal bangun. Senajan anak ibu ngaritan, senajan anak ibu pemulung, senajan anak ibu gak duit. Ayo tingkatkan cita-cita ini supaya status tiang ingkang bahagia. Wonten ing donya tumungkul sampai akhir.
akhirat. Amin ya rabbal alamin. Oh ini kebun 15 menit ya, sampun ya. Mungkin-mungkin siapa tuh mulai awal sampai akhir, mungkin-mungkin siapa tuh manfaat fiti ini waktu ini awal akhir. Mungkin-mungkin mau pulau kali panjangnya kita mau umur sing barokah, rezeki sing kadah sing hal sing barokah. Mungkin-mungkin bagi ilmu sing manfaat sing barokah. Mungkin siapa tuh iman sing barokah. Mungkin paling Islam sing barokah. Jatuh suri sing api dohir batik sing barokah. Umure sing sampah satu pun buka-buka sing barokah. Pari-pari rezeki sing halal kalau usahai nopo usahai nopo mukai paritin rokok ing api gak sebarokah sembarang mungkin bisa kodoh barokah bin dunia nantos ake innamal a'malu biniat niatikan gue ibadah di matang gusti gole ojo-ojo jadi kan nabi koyok-koyok mati sing utak lek wis mati ini mau bakal meneh bakal emak divami buka-buka gole panjangan ini. Ayo mau salat mata kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah salamun alik ya Rafi asha ni wa taraji afata yaji ratal alami ya muhaylan ju di wal karami maka ya lancing pasti lang katos timumi kemanten anyar saking senengi ya Rasulullah salamun alaikum kaya kemanten anyar senengi kalau kalau amal sing api akhlak sing api iman sing barokah Islam sing barokah ilmu sing barokah sampai menghadap malaikat mungkar nakir bagus dulu kaya teman denanya iwal karami tapi yang dikongawa amale amal sing elek bakal nyisi wonten dikubur lemean geni kololan ula sing elek dari lemian geni di kubur gak pandang ustaz, gak pandang dian, gak pandang ebus, gak pandang kulo, gak pandang sopok leka amal sing dikirim semua kali gusi Allah abadarofi dosa ngangsasi aku diembang ining ibuku ing madaharan nanti kau iku kan melaratan kan tuntut impo ya Rasulullah sarani ibu oleh kubu orang di kotak oleh kubu ya Allah sarani ibu kumbang sang sasi timbang ya Allah pokulang kali panjenengan ayolah cu diwal karami Gusti Allah, Gusti Allah, Gusti Allah, kaulah pasha. Datang sambian kang mau murah, datang sambian kang mau murah. Ya Rasulullah, salamun alaihi, ya Rabbi. Ya Tuhan.
tujuh Iwan Karoni pemilu-pemilu ayu mulia namun berlunyu ngandung sambak sangat sangat soroi kere wabil walika ini iksan hamsin baku sono nyuntuh nangkan di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gini udah barang wis lahir ibuku bunga sarono ucap alhamdulillah gini betul ucap saking seni ibu kohita kaya ngotin bola pani bandingan pemilu kafe ayu sing cedak nungkusya ungu dimulyakno guru dimulyakno kafe di insya Allah datu siang yang ingin selamat dunia dungingan terus akhirat amin amin sampun gini kita misalkan kiai pun kiai 15 menit dari jauh sampai setengah jam ya kalau minta si yai sampun ilang kalau ke dia jaman kalau mau saking anbud saking hubun ini anpas ulang kalau mau dalam kalau kiai barengan ya kita sama saking kiai mubaritin kiai saibun kalau datang tahu mau senang dekat seluruh ya ada memiliki mungkin-mungkin awal sampai akhir panjenengan Isra Mi'raj takhol kalau mungkin sakit dengan Fatih Tini waktu ini awal akhir amin mungkin untuk pulau kali panjang berdosa atau siapkan selamat barokah konten di dunia terus akhirat amin ya Rabbal Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hidayah wa bidzwan inayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.